Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi ditanya aku meneng bos, meneng kumpul nawe telo karo cah-cah bos, karo cah-cah Dika kayak cah-cah bos. Niki mlaku, ceritanya ki mlaku ki. Loh, dalane ganti ya, Kak? Anu yo. Kal weruh nek dalan iki ganti. Terus gini. Oh lagi. Lho. Kowe to ora to. Omong amul aku nggo motor terus lho. Iki dalan iki. Kowe mbok kulino aku. Niki iwake bos niki bos, iwakku ning kene iki bos. Apa? Omonganmu lho, Kak. Omongmu nyerot banget to lho. Lho. Jadi iki iwakku ning kene iki bos, iki iwak nyel iki isine iki. Dari poltas. Bacok. Pisan malahan iki. Iki mlaku iki ceritane mlaku. Iya. Iki apa to gede iki. Tadi pancingnya lho. Lalah kok iki apa kae? Dito. Apa tapi gede wi? Senyampe kah? Ora. Kata iya. Iki nyampe ya akeh. Dudu nek sapu-sapu. Apa gede ya? Iki ceritanya aku main bos. Itu rasa main capek cok dipindah. Bos jurang ngene lho. Saya apa dipindah? Iki gak ero, iki arep aspal iki. Mengamu. Alah. Laku bos ki. Waduh. Iki bone lor menduren kok Madiun kan lho wisan iki. Ngetas sikil. Biyen zamanku iki niki mikul ka. Iki lewat iki Brokogal lagi iki. Iki jembatan Siratal Mustaqim iki. Iki berasa iki lengah kok jurang sama jero niku. Endi ya cacah e? Sikil kok bayar. Ora sikil kok wajar. Wajar iki apa to, Kak? Sikil kok wajar. Sikilku kaya padat. Dari pol lho adoh. Iki lagi teko kene, Bos. Dia lagi tengah-tengah. Iki jurang kepoh kene iki. Ya, bukan kok pedot e. Lihat. Nggak pas yang dhisik. Ini bos. Pas yang dhisik. Iso ditempuh motor bos. Iki motor sing dhisik. Aku iki. Dalam mlaku lo motor sitok gambya wong 10 piye kena, Cok. Asu kok iki. Bajingan. Loro. Enggak wae digogrek. Gogrek. Iku ngrumpono terdiobong. Kabeh. Wina 16 kiloan kabeh sak nggone. Lah yo bos. Sedak kene. Sedak sik. Engko terus langit sing adoh. Ya. Wedak nggak ngebar nembura. Barbar. Ku wong sak mrembane iki apa to? Ya. Ambekan Don. Lah rambek ora bongko piye to jendhe mengko? Ndak to ngetik ya. Ala nek kono kan hijupane menak. Iya. Kopong. Kopongke wong gusrek wong gusrek. Oh, wenteng-wenteng. Lah wong gusrek kaya ngono kok. Adoh pol bos ki. Ya. Sikat. Iya, sikat. Iya. Landek apa budak apa begal kire. Iki bos. Lagi munggah, pol ki munggah dur ki. Ya jadi durane. Pol nek munggah ki pol dur ki. Wah, keren deh. Bukan kok pedot nek mlaku kene iki. Aduh, bos. Ini caca nih kata kayak kegiatan ini lah. Nah, omah nggur manturu kengko.
malah judek padha ngulang saya emak Anis Didi. Jadi kan kegiatan bos cawi bos. Ada lagi jalan raya kok. Ini lho. Mau dikak lho. Oh karo nek iki tol piye to? Oh sing kono iki apa to wis reneng ket wete. Wis bedat. Dia kompas kayak telek pitik kayak. Bisa. Ada pol bos. Oh gongbar yo sing kono yo. Gongbar. Sing kidul. Kalau sing kidul gedhe wiju lho. Heeh. Jadi sing ndi iki? Ora kae dibetat separo kae. Sing kono urung. Piye iki menake iki? Kidul ke dontelane oke. Tapi adoh. Ora ki karek ning ndi? Apa kene sik? Engko nek wis jiyep ngalih ngidul. Anu kepek dontelane. Heeh. Lah ngidul bisa nyapa to? Ngidul adoh kono sik kah? Cedak. Besok kapan? Lah jikoke gampang kirim jikoke. Iya. Lah anu nih. Anu apa ana anu. WTT lo. Rajik tekok WTT lo dikelompokne suwoto. Heh? Langsung berarti kan. Iya. Jadi iki wis oleh pira prandok oleh ya? Oleh prandok. Telung ondok. Telu ya? Salah telu. Tenan pura digawe. Loh, Ali lagi ngetok lho, wis sekian lama bertahun-tahun lagi ngetok wae nanti Al. Iya ning omah, jadi ning omah jadi ya. Iki ke bos truk Kalau truk niki go truk niki oke. Kata apa ini gini ngene klub kan. Biasa. Turun ke. Ke truk ya. Kayak sopir ses ya. Sopir ses jurang tok mani ya to. Iya, itu kali caki. Nek kalau turun ke. Wis anggap tol ke turun ke. Tidak aku sepur. Truk kita ciluy. Gede medeni wong. Kayak markeri ngono sini. Truk blas. Blasok kayak. Blasok nang ndi? Tenan.
Kono ae jere. Kono wae Kapo arek kon glundung piye ta trek e? To. Maju. Sebener sih di ngono gitu. Ini sampai. Benyone gede wong kae. Lho. Nek kalau nyaut. Kabar ya lho. Keblok nyaut. Terkait juga tadi. Nek lu pernah tela sak sore arep ngeterai deh sampai. Omongane atas ya bocah lho. Ora, maksud iki ndek mengkalo muni ngene ae. Lah ngene wis teko ngono lho. Lah iya. Muni ngono ae ki arep Ngeterai deh. Sopir bedot. Tuan guys, sopir bos. Kurang maju Pit. Pit. Maju saya dikawani yo. Maju saya dik. Ini jare-jare ini lah. Kene lho wae. Kalau kalian Iku bar kon munggah. Ternyata apa sih tanya piringnya? Dimas. Terus apa nyopir beta? Ali barang lo cengok. Terus apa stasiun nyopir ya dia sopir dhewe ta truk kok sok. Mbok sopir ora. Bar mbok sopir. Iki masih blindes dasi kuwi ceritanya. Wih, truk. Pas ngeri banget. Sopir saya dulu nih. Alah. Tunggak kayak ada sasak. Terus tunggak ya. Terus pas. Wah, sopir itu nih. Super ses. Wong liyong sepi apa? Ya, terusannya. Wong liyong ngerti apa? Los. Piye to? Ini gak terima sopir kan malah betot toh. Sopire kan memang getot musung. Sopir menak gerang-gerang jok. Karepe kuli leren piye to, Pir? Hei. Rek. Wis tak kabari tenang Mas, tenang lho. Ya wingko yo gak sesuk wis to. Tak info ampek longgarmu pokoke. Alah wis kata rahasia. Ora aku. Sing roh Dika Dewi. Tambah setae. Rahasia wi. Telu. Wong telu. Pake barang bro. Kok sepake barang roh lho. Roh apa lho? Kowe omong kene kono to. Roh kate mamu. Sambung ngangkut Jokowi garing-garing. Ora. Rahasia penting sih. Kalau sopir Agresi wewe. sopir ke pun aku ke. Jenenge David. David gak dapete sukat, engko dapete sukat. Piro bos iki cacah? Kedep. Wis oleh piro? 3 ondok iki. Berarti kurang pirang ndok jarmono. Iya akeh kok. Ora, kira-kira pira? Kira-kira ya enek kene tok 10. Nggih. Kene tok. Engko jatane 10 ndok. Heeh. Iki lagi oleh 3. Heeh. Berarti cek kurang pitu. 7. Kurang pitu lagi lah wae ngusungi kalau berang ondok ae. Endi? Lah. Cara cekok dika lho, nek ana 2 ondok lho. Butuhmu pira? 10. 10 ayo diondoki samene-mene iki nek Boleh. ditumpuk kono. 10 ta? Belum. Kan mereka lah kok malah ndoprak. Ya mereka ngene pate dhewe lho ya ya. Pate dhewe. Ngene bae di banyu entek, lagi engko nek wis banyu entek penting ajak mulai. Iso libur aku ya. Iku nek ngombe digeyet ae iku. Ge 20 dina ya ngandel iki ya. Angger sedina sak ondok. Wis bangko bature wis. Kak bandar iku jebol. Lu digantung pisan ae. Niku lho omongane gedene ngono lho. Wong sing rumangsa. Bisa jelasin, Ah. Engko mami sita nesu. Niku lho. Lesit kok. Lesit. Bos jadi engke acaranya kerja bos. Ndang to tak syuting cok melakok. Ndang to jajal. Ajare kerja budal jok isu, setengah siji lagi budal. Konggon. Oh, nek waktu urwe digugah ya jangan lagi. Jam 1 lagi piro kene nggone iki. Batere turu ora jenake to. Turu ora jenak. Lha sing lho marai lho. Kok iso lho. Marai aku piye? Foto diambut. Duh. Ya sing marai aku piye Mas? Engko menake bar beduk misale Mas.
bar beduk ya ngene. Jangan cerita jelas jelas. Ya kowe krungu dhewe to yo nggih. Pece yo tebus wae nek. Yo, kowe krungu dhewe to. Gimana toh yo? Ngene. Oh, budang wae. Sing ngenteni kertu digawa otit. Nah, kuwi to. Otit mulai jam 12 lek mesisan to bar beduk wong Jemah kok. Piye jajal? Piye jejal ngomong aku nang ya apa esuk nge. Sungai 10 kok. Lah turu lagi sihir lho. Ayo kan munggah jono, ting ngono. Yo iya to urip arep rabi lho. Kok turu Lagi rom. Saya rapi we. Kowe. Dilangkas. Terapi sih yo. Sing udah bahas iki ceritane. Opo kan? Jadi Iki sing kano guys. numpukno wetelo sampean arge cawan rine. Wis lah ngondok telu bar. Telu apa loro? Telu. Lah siji, Siji, loro. wis tok. Kowe ora pirang ngondok to? Sing sitok ndi? Lagi ora ngondok blok. Telu ndi? Lah siji loro. Telu bintang urung diandok. Telu urung diapa-apakno ya. Coba jadi ngono ki kontennya tak akhir sampai kene pokoknya sekian dan terima kasih ikuti terus video-videoku berikutnya. Jadi salam asoy, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.